Ayo ingetno aku. Wis jumeneng Senopati ketara wis nganggo klambi kaya ngene. Beskapku anyar, ayo sawangen Werkudara. Surak mbata rubuh para prajurit jarene kowe sing mateni adhiku. Gojaksa karo Surabasa. Wah, wong edian ayo nyedak omre tak betheti waduh meh. Semekean sugih kendel Bondowani. Konangan patih Sengkuni tinjung kerat nyawamu wele. Ayo arep apa kowe? Kowe sing tak goleki. Wis ketemu. Sing nyengsarake Pandhawa. Wiwit cilik nganti tuwek ya mung diapurmu. Ya pancen tak akoni. Aku dadi wong julik ya men, aku dadi wong nista ya men. Tak akoni. Wong sak donya padha ngelek-elek Patih Sengkuni wis ora dadi ngopo. Gambarku wae ora payu didol ki rak wis. Ning ya kuwi. Sing kok buru ming kautaman lan kautaman. Ning nyatane donya ki ndi to sing utama? Donya ki ora enek kautaman. Kowe goblok, kowe bodho. Satriya kok sing mbok goleki mung dharma kautaman. Lukmu gandrung karo kautaman nganti kowe kelambrangan turut ngalas. Ora dadah, ora pernah. Wiwit kuncung nganti gelung dadi wong rekoso. Beda karo aku, sak dulurmu Kurawa, ngengkruk-engkruk, mangan enak, nyandang wutuh. Negara Ngastina wis dientekke, diawut-awut. Upama kowe mengko menang, ngukup negara Ngastina wis ora nemoni apa-apa, kana wis suwung, wis kotong-plong, bondo donyane wis entek, diawut-awut, nggo seneng-seneng Sengkuni sak dulure. Utange nek mbok sauri ngantek tedak turunmu 7 urung bakal bisa nyaur utang. Kowe mung arep nemoni kancintrakan merga akeh bocah sing ditinggal mati wong tuane dadi korban Bratayuda. Kaya ngono kuwi sing menang Sengkuni apa Werkudara? Cangkeme el. Mudhar. Pedro, Nun. Tilik ana mati ora? Sik, kula ukure riyen. Nggo apa? Engke nek ngubur teng mriki mawon. Ngene. Ora usah dikubur, ben diodol-odol gagak. Kok isih ketap-ketip niku? Tiliki neh. Nek kula mboten patek mudeng to niki sik motone kula ngeten ki sik. Ya. Rene Gong tilik ana mati urip Gong. Ya aku tak lono nek dipethuk perahu layar. Rasa rene. Mati. Mati tenan. Apa iya lho genah mati lho, mati ora ning ngambekane mati lho. Lho kene tok sing urip. Kene urip piye cah iki? Wah, pecah Gus. Pun genah dipesthekke nek Kurawa karek Duryudana tok. Sengkuni pun mudhar. Wah. Nek pancen mangkono ora susah mbok kubur. Terus beneng kene. Ben dibiadhok ngasu ajak biang kene. Sengkuni nek pancen kowe wong tiyasa ayo tangi yo. Sengkuni kok mati ya apa? Wah, setan kowe. Ayo arep ngajak pirang dina kowe. Sengkuni kok mati ya apa? Kowe ora bakal bisa mateni aku. Upama aku iso mati sak patine Sengkuni, ngendi-endi panggonan mesti wis akeh Sengkuni. Wah.
Piye Petruk? Pun gejros kuku mawon. Ayo tamakno kukumu, hilang nyawamu. Wah, wong Idyan. Anggepe apa kaya lanang-lanang dhewe kowe Werkudara. Ora kok sampean iki kok ya njuh pencak bareng. Apa rumangsamu sing iso ming dapurmu? Iya. Wong kula niku nek teng RT kula mon nomor 1. Lho, nek pun ngeten iki anggere iki mlengkung ngeten, ya. Niki wedi, ya. Pure lho teng mripat sampean nggih. Niki ngeten niki maju puak. Untu sampean rampal. Niki kula tarik teng mburi niki maju dies entuk dada nggih ta. Niki kula geret mburi niki maju. Lho entuk rokok. Wong edan. Ayo Gong, udutan le. Apa duwe rokok? Duwe no. Rokoke Om Sengkuni kok. Wah, reke keri, Gong. Ning endi? Ya ning kantongane Sengkuni kae no. Ya dijupuk apa piye? Ya jupuken matura karo Om Sengkuni. Om reke kentun ngono. Reke kentun. Nyo. Nyo. Wong nyolong kok keri. Mboten mangkeke. Anggepe iki apa? Ayo, balekke ora? Alah, ora kena, ora kena. Ora kena. Arep nyekel kula niku angel. Ha wong bojo kula men nyekel kula nggih kangelan kok. Angel. Angel. Kuwi agek Petro urung aku. Ish. Angel. Iki gur alon-alon. Ora cepet diwalik. Angel lah, angel ngono. Iso nyekel aku, pokoke tak bayar 1000. Ora iso nyekel dapurmu, lowong aku meguru kowe. Iya, nyo cekelen. Ayo cekelen. Ora iso nyekel kowe, aja diceluk patih. Penyek letong kowe. Wong edan iki layak kok le ndodok dhuwur. Layak nutupi letong dus. Truk apa? Tangane Sengkuni tak kenyake letong. Nang endi? Ayo. Lagi letong iki ta. Aku mau ki ngadeg ning kene iki terus Sengkuni iki nang kene iki bareng anu tak tuntun. Letong semono kok nyangrai kabeh. Wong edan kok layak ndodok kok dhuwur. Ayo ngamuk Suramata Werkudara. Pancen kowe wong peng-pengan ayo. Tak salin klambi. Keringetku saiki atus sing keringet tambah kekuatanku meneh. Ayo milya saiki. Nyo. Milya ngendi? Milya iki nyo gondodo. Ayo milya. Ambok ngantek 7 tahun kowe ora bakal menang karo aku. Atik apa jelajahmu kok.
Kuning kok romansane. Dek Bali. Pripun, Gus? Wah, sekti tenan. Wah. Judeg nek ngeten iki. Pedro, Don. Aku bingung. Lah nggih kula nggih judeg wong mboten iso dinapak-napakke ngoten pripun. Bapakmu ning endi? Bapak Semar. Iya. Terus kon rene. Enggak. Wong iki ora. Ana wong agek turu bareng kok dijunjung sak karepe dhewe. Bocah ora. Pak, kathokmu ki benekno sik. Wong kok ngangger turu kok diumbar kok. Ndara werku dara enten apa, Gus? Sengkuni ora bisa mati. Sengkuni niku mboten iso mati niku lho, Pak. Sekti tenan. Sampeyan sing lali apa? Sengkuni rumiyin nate gulung Lengatala. Dayane lisah tala niku mboten tedas tapak paluning pandhe, sisaning gurindha tedaning kikir. Mangka Sengkuni niku gulung rata sak awak. Mung wonten sak perangan ingkang boten kenging Lengatala, inggih menika mapan wonten ing silet. Apa, Mak? Aku mau krungu kok kaya maklit ngene iki. Nggon kono kuwi. Oh, mbok wadidang utawa cantaka ngono. Hak iki wis ora usum. Usume ki ya silet. Nadan to sekti kados napa ning sampean saged nyandak Mang Jojoh bener nggen. Ayo omong neh. Mriku niku mesti mati Sengkuni, ora omong mau-mau. Ora. Pedro, Nun. Gembrutuk apa ta, Kang? Reneo. Enten apa? Nggon ngendi? Alah gerang gedhe tuwa kok duduk. Golek ana nggon ngendi? Nggih riyen. Sapa ngeker-eker iki sapa? Nggon ngendi? Angel men to. Pilih ana, Gong. Dek wis rada kisut. Oh, bocah ra teges ya. Tak damune. Ora ta ya malah ngono ngene. Kula tiyang sae. Sae apa? Ora sae. Apa sae dadose? Tumenga ngakoso Sambata wong tuamu lanang sing wis ning kuburan. Tumung kula pertiwi Sambata mbokmu sing wis mati.
Iki dina wekasan sing ora bakal ngambali urip meneh. Kowe wong culika, kowe wong nista patrapmu akal ukil wiwit kuncung nganti gelung wong tansah gawe cilakaning liyan. Ngunduh wae karma pala ora bakal urip meneh. Kowe Mbak empun Gus. Aja dienggak-enggak. Aduh. Apa Mas? Weh njaluk kono kolonyet. Aku njaluk Mas. Kula tiyang suci. Apa Sengkuni iki nggawa radio? Arep mbok kapake to, Gong. Alah, kandhane mung kaya cokot semut kok. Ora nek loro. Halo ya. Anyep engko anyep lho, delok lho. Lho anyep ta. Apa to, Gong? Pisanan ya anyep ning kok suwe-suwe. Lho. Balsem. Oh, edan yo. Kok ngono kok dibalsem. Arep mbok kapake Werkudara. Wah. Wis tak jojo jarene Semar mati. Ning isih iso sambat ngarwara. Pripun iki? Apa diwacake apa ngono to Gong Endang mati? Aku meling Petro. Melinga. Meling. Nggih. Melinga. Sawah turi pengen ngedol ngono ya. Ora, nek ora pripun, Timang? Hukum nguwang. Ayo kondo karo bojoku ya, Tru. Bojo sing ndi? Ya bojone Sengkuni ya mung sitok. Adek mbene nek kare wong lemu ki sapa? Ayanis. Pon meling napa? Iku jalukno gambare bojoku ya, Tru. Wong sarmudar kok jaluk gambare bojone. Gelem ora nggih, purun. Terus arep nggo apa? Nggo nek ning kanane nggo delok-delokan. Nggo delok-delokan apa, Rek? Bojo panuthok ngono, Rek. Ning sing bener ki ndek bojoe kaya Sengkuni ku lho. Mengko nek bojo ayu-ayu malah go nyepaki. Nek bojo elek ki lak enom ngantek tuwek dia elek. Rene Gong. Weh, kendine tak cepakke kowe. Sapu gerange, Gong. Iya. Wong edan iki aku arep dipateni tenan iki. Mengko dhisik Werkudara. Iki dudu deleking perkara. Tak kira Sengkuni ora bakal bisa mati dhisik yen to. Tetungguling Sata Kurawa isih meger-meger. Wah, goleki Kakang Suyudana.
Apa, Truk? Banyu kendi. Kok pesing. Wong edan iki wis kowe iki ora bakal urip nih, gondo tangane. Ora iso glawate kok.